Melek bengi-bengi ini ya weteng suwe ya keluwen ada. Duh, apa nih, Bang? Jam pira iki lho? Lah apa? Apane Oh, apa? ya ini kok dodol bubur. Loh, iya ta? Kak kan tak kupingmu gua jangkrik. Sik. Burung Kak. Iya, dodol bubur ya. Lah ya jam pira iki lho? Tengah rolas. Keselas yo. Kak keliru ta? Iya, mangkan ae sih tak ini. Delok ta? Ayo. Aku ya tepaan, aku ya luwe ta no. Persamu kontor sing luwe. Ya kamu jam pira canggung. Tengah rolas. Iki lho setengah 11 ngono lho, mataku bidak. Iya. Ini kok mau. Iko. Iki kok ta? Iya, ayo tunggu Ranas. Ya wis Pak aku tanggo ya lapo ta no. Ayo cepetan delok entek bubure. Iya, Tunggu cepat lah. luwe. Ayo. Tanggo salah bae kok. Nanti yo. Ngene cocok iki mangan bubur iki. Lah iya. Iya. Cong, bubur cong. Sobung. Enak. Ngenteni iki. Iya gak apa, enten. Dinten ya? Sobung to enak. Sobung. Kok enak ngawur. Iya, Pengen ngenteni sobung kene. kok enak iki. Iya. Gak apa to? Iya, gak apa-apa. Manggil lu kowe wetengku. Iya, Iya. tengah wengi tolek panganan nang ndi. Aten ya. Nggih. Wis anteni kene. Ayo, sampai ini ngedeni. Anjene utang lapo ya ta e. Aja antri ono kape ya re. Penting sampak kaliren ngene. Ayo opo antri ono kape. Iya. Lumayan bengi-bengi mangan sobung. Berarti mangan gak mangan ayo. Keluwen. Lah emang kan entene babane sabar-sabar dede. Ya wis. Ajane lampu aku yo ah. Ana apa? Lha apa kan? Ngaren. Kayak bubur weteng luwe. Bubur apa? Mbok jare sobung ngene. Bubur sobung. Apa bubur sobung? Ya gak ero. Ngomongnya bubur iki sobung ngene. Yo anteni mang lah teng luwe re. Dan tenono ae sampe meneh esuk. Lho. Kok iso? Ya aku ngulon wis. Nggih. Teko ndi kok, Mang? Teko omah. Tadi nanti? Arek-arek. Oh iya wis. Hati-hati. Ya. Sampai temen nggak ngedol lima rek. Nah iya. Lapo ya ta e. Bukan kontrol. Ya gak apa-apa. Gak apa-apa tetep luwe. Bapak ya? Bapak wis sobung bapak. Sobung dah. Karena gak ngomong teh. Wah, mulai but. Nah iya. Sobung yo gak ngandel ae arek-arek mah. Sobung yo sobung yo entek, sobung yo entek.
Ada begini. Ayo. Ngomong hubungan sih. Enggak. Mending show kok. Oh, iya. Karena mulai soal si aku mulai. Oh. Apa ta anu mana dulu apa dari awal mana? Oh, Ya. Itu kok bulus berarti. Enggak. Enggak apa melakukan sambung.